view-nya guys. Ya. Sore-sore ndelok view kaya ngono kuwi ya ta. Yes, ayo kita pulang. OTW pulang. Lewat nanti ya. Belasan aman, guys. Nang lo rangkul sepatu ya. Silang itu matukan beban. Mulai adus mangkat dodol sampai enak wong ngrusoi panggon dodol ora sah kesuwen candak tali gocine tewu teng ndelosor ya ora usah teng kesuwen tenge kesuwen kono iso indo langsung teng kono gak sempat indo ndelosor langsung ya kan ngono ana sing kerusoi panggonem dodol panggonem golek pangan ora usah kesuwen langsung tewu teng ndelosor ngono ya Pak. Piye-piye kok dirusoi golek sandang pangan. Tapi lucu guys, panggonku dodol angger dirusai wong dodolanku mesti rame gumun bro. Angger badhe dirusai tak titeni ket ben mulo. Wingane wis tak video tak laporane tukang sapon kuwi. Wonge gak mau tahu. Lang sing narik kowe kok gak mau tahu aku. Lah nek kowe gak mau tahu ya ora usah narik. Gunane apa lah narik kok. Dikek masukan kok ora gelem. Ana RC ya kotak-kotanem dhewe ya. Nang kowe dibayar sing bayar iki wong ngene iki tak sapa? Ndak sing rusoi kuwi sing bayaran ya ora. Oh, weteng guys. Uka-uka nang kene matoh. Engko budal bar magrib, ya magrib lah engko budal. Biasa. Pokoke nek sing ngrusoi candak tali gocine tewu teng wis. Teng guys, teng cepetno. Teng dadi kono gak sempet indo. Lah nek teng kono indo sik. Langsung teng. Nek teng kuwi kasarane ngono. Lah nek teng kuwi alusan. Sing tanggo kuwi alusan. Ngono nek kasarane nek kena denda, iya Pak. Kena denda, golek dhuwit. Alame kaya ngene kena denda ya. Lah
nek halusan kan iya Pak. Nggak ada bukti tapi fakta ndelosor. Oke? No, maine halusan, aja kasar. Kono kasar, kene ngalah ya. Antara wong kalahan kok ora wong menangan yo. Takoni wong kalahan aku. Ora wong menangan. Nek aku iso nrimo, lah sing ngomong jiwa ragaku apa ya iso nrimo ngono. Tahu aku, guys. Apa? Ya masalah mistis ngono kuwi. Rumah kuwi sak desa ki ana wong jiyaduk. Tak perang kan tak jiyotos iki ting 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 walah. Tapi aku ya ora wedi. Tapi ndelalah tak jiyotos ki mendeles ora piye-piye. Aku akhirnya terus diwangi karo mbah sosok apa lanang. Lah wong ki mung tak perang tak jiyotos ki mung didopak karo wong jedet mbah minggat nanti parang. Lah aku lho prewangan terus sing njaga awake dhewe iki men selalu melindungi kan. Awake dhewe dianiaya. Ndeke gak trimo sing njaga. Lah ngono kuwi. Terus gambaran iki ngono. Pelindungi awake dhewe iki enak, sejatine enak. Lah mosok wong dijotos yo mendese ora piye-piye. Tapi aku yo ora wedi wani, panggah wani. Ndelah langsung mbah kon disangkane ujug-ujug ndopak wae mung jedes. Ilang. Langsung aku diparani koncoku. Jere sapa? IP-ne ngamuk. Rada mambu. Ora usah golek sapa-sapa, awakmu dhewe mampu kok. Ora usah wedi yo. Ndelalah tenan ditataki tenan. Manut. Ora piye-piye. Dunia mistis iki ya ora nyata ning nyata. Piye menurutmu? Sepulangnya guys ya. Terus budal traktornya ben istirahat sik. Sok sak wayah-wayah dipanasi. Wis meh rong wulan ora tak panasi. Dongkron nang kono kudu. Nah. Iki dalan iki. Kuwi nggo omah rencana tak gawe nek gudang. Kan nggo ada foto-foto. Jembar ya, Bro. Kene iki digawe dalan. Yes. Nah. Paketane full. Jaga ngerembok Sri sik. Mbak Sri. Kayak malaikat cerita apa kae? Ini Mbok Dewi Sri, simbol kemakmuran. Dia yang paham-paham saja ini pasti sudah tahu ini fungsinya untuk apa simbol Dewi Kemakmuran, simbol pangan. Lah sing gelem uri-uri sapa nek awake dhewe sak bejo-bejone wong lali sing eling lan eling sak bejo-bejone wong lali sing eling lan waspada kuwi. Panel siap. Yes. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.